aja dipadhake bengi iki. Bengi iki Bagong penuh konsekuensi. Waduh. Wis to, nek kowe ra wani aku sing maju. Nek sing maju anak-anak Pandhawa sikate kabeh. Wani kowe, wani. Mungsuh Ndara Galukaca kecil kae ming sak anakku. Mungsuh Ndara Antarja kae sak putuku. Mungsuh Ndara Antasena, lah kuwi sing rada nyemelangi. Ning tetep aku wani. Ning sing nantang aku Gong. Ngene wae wah, jan kowe iki angel jak omongan. Kowe iki kaya kendel-kendel ning kraton mau. Prabu Baladewa mungsuh Mitra metu Jawa. Bareng tekan kene imbas-imbis. Ora padha karo dek ning kraton. Terus piye-piye? Ngene. Engko nek ana sing tekan kene, takonono karepe apa? Nek takoni karepe arep nyengsarake kowe, delekke. Nek ora kena, kowe ngode aku. Ngodene piye? Aku tak tengok ning mburimu. Oh iya. Jawil, aku set langsung tak sikat kabeh. Kuwi ora ming lambi tok lho. Iki asli. Iki aku ngomong tenanan, Tru. Oh iya, tenan lho iki. Nek ngono aku madhep mantep. Aku kudu madhep mantep. Ya wis. Kowe tengok mburiku ning ora lunga. Ora, wis aku nang mburimu. Kowe karo aku sebaya mukti, sebaya mati. Ya. Nek upama kowe engko diajar anak-anak Pandhawa mati piye, Gong? Mati tak ikhlaske. Asli, ngopo aku urip bendina ming dioyak-oyak bang plecet. Wong modare wis tru malah tentrem. Tur tumrap aku mati mbelani bapak ki mati syahid. Waduh. Ngerti kowe, ngerti. Mati utama, mati madya, mati nista kuwi perangane wong mati. Mati utama, mati disangkani saka belani beber, belani wong tuwa, belani agama, bela negara ki mati utama. Kuwi ora bakal cememplung neraka ning langsung masuk swarga karo malaikat dikai kunci lawanging swarga. Mbukao dhewe, golek nggon sing sak penak-penakmu. Ngono ya. Mati madya disangkani saka lara. Wong arep mati saka lara ki perkara neraka apa swarga gumantung lelakone ning ngalam padang. Nek apik lelakone nyemplung swarga, nek elek lelakone nyemplung neraka. Mati madya, mati madya. Nek mati nista, matine wong lalu. Kuwi ora ditampa karo sing gawe urip, sukmane nglambrang manggon ning kayu watu pendak malam Jumat kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Matine wong lalu. Nek aku mbelani bapak wis tak niati mati saka anak-anak Pandhawa, aku mati utama. Wah bagus. Upama kowe melu perang, kowe mbelani bapak setengah-setengah, kowe mati nista. Lho. Kondur mung sak kepenake dhewe. Aku tak